pisau meteran. Tadi pisau meteran itu yang menjogo. Tadi diperkirannya itu satu minggu kata. Terus tak terus nih sampai habis sebagai kegiatan Ramadan tak terus nih kita ya. Singa jatuh ngaji berapa? Singa jatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji insyaallah telah nyebut asma ni Gusti Allah Ar-Rahmani. Sifat Gusti Allah Ar-Rahmani kang Maha Kasih ing dalem dunya lan akhirat. Ar-Rahim kang Maha Kasih ing dalem akhirat neraka. Dadi Gusti Allah iki sifat Rahman, dhewe sifat Rahim, sifat Rahman wong sing kaya kaya diwelas. Bainan nabiyyu ing dalem wektune utahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bil hijri inggal hijir ismail inggal bayti inggal sajmi baytullah mutaji'an kalih bulu miring baina rajul laini inggal antarani wong lanang loro id akahu mongko dumadaan mongko Kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril wa mikail lan malaikat mikail wa ma'adumalan iku sartane Jibril lan mikail malakun utawi malaikat akhoru kahrohan jadi waktu Kanjeng Nabi sare ning Hijir Ismail nek gunung miring ditekani karo malaikat Jibril malaikat mikail terus enek malaikat siji jadi malaikat sing liya wahtamiluhu mongkonggoro sopa malaikat tentu ing Kanjeng Nabi dari malaikat Jibril Mikail terus kita malakun akhor mungkin kata jauh sehingga teko sopa malakun akhor bilang gobo Kanjeng Nabi zam-zam yang syukur zam-zam digowo Kanjeng Nabi digowo yang syukur zam-zam wahtamiluhu mongko nibaake sapa salasah malaikat Jibril malaikat Mikail terus malakun akhor ing Kanjeng Nabi ngalado wiji ing atase gegere Kanjeng Nabi fatawalahu mongko nandani ing Kanjeng Nabi minhum saking malakun dan minhum saking salasah Jibril Mikail terus malakun akhor sapa Jibril malaikat Jibril jadi antara ini terus nandani Kanjeng Nabi ngoperasi wa fi riwayat nanti kuwi dalam riwayat faroja kita lakon faroja buka jadi dibuka apa sakku baiti payon ne umah ingsun fanazara monggo tumurun sapa Jibril Jibril fasuko monggo den sigar sapa Kanjeng Nabi min sahrati nahrihi ala saking ledoe gunune Kanjeng Nabi ila asfali batnihi tumeka ngisore wetenge Kanjeng Nabi dadi derek nak contoh dua tukang isyarat disidak sumaku ala mabok ni jauh sobat Jibril Jibril di Mikaila maring malaikat Mikail jadi malaikat Jibril dakuhnya malaikat Mikail iktini bitostin min ma'i zam-zam iktini nekah nasib ingin sun iktini nekah nasira amin sun bitastin kelawan bokok min ma'i zam-zam saking banyuni zam-zam jadi dikon gawane sa'adah songko banyuni sumur zam-zam in malaikat Jibril perintahnya malaikat Mikail
Wa
dengan jadi tumpakane Kanjeng Nabi untuk Isra' Mi'raj. Ya do'u khafirah, ya do'u nyelah haki apa buruk khafirah ing prasate buruk ingda mungkaha torbihi ing dalem katoke peningale buruk mutoribal uduna ini khalif ngubahake ing kuping lorone buruk ida atahari kalane nekani apa buruk ngalah jabarin dengan asik gunung. Jadi sifat buruk tumpahane Kanjeng Nabi ida ata ala jabarin nek nang gunung nek unggah gunung irtapa mongko dadi dhuwur atau dadi dawa apa rijalahu sikil lorone buruk wa ida hadito lan arikalane medun tumurun irtapa mongko dadi dawa apa yadahu sikil ngarep lorone buruk. Dadi nek medun medun ning jurang sikile sing ngarep dadi dhuwur. Dadi nek munggah ya ku sikile sing dhuwur iki dadi dhuwur. Dadi kekuasaan Gusti Allah kaya lahu iku kedue buruk. Dadi sipate buruk. Janahani utawi sedulur loro fi wahdaini. Janahani utawi sedulur loro fi wahdaini ing dalem kupu utawi fi wahdaini iku ing dalem kupu loro ne buruk. Lahu iku kedue buruk janahani utawi sedulur kui pahdehi ing dalam kuku lorun ibu roh. Jadi ini kuku yang dikai sewiwi tujuannya apa? Yahfiru kang watake atau kang kuat apa buruk bihima kelawan janahan. Jadi dikai sewiwi akhirnya kuat. Maknanya dijelahi yang sikil lorun ibu roh. Fastas abad Fastas abad apa amrih munggah apa buruk ngalehi ing atasing gawa Kanjeng Nabi pawadora mongko nyelehake sapa Jibril Jibril yadahu ing tangane Jibril ngalam rifatihi ing atasing ngawruh ing buruk sumakola mongko nuli dawuh sapa Jibril ala tastahyi ya buruk ala tastahi apa ta ora wirah sapa sira ya buruk kuwi buruk padallahi monggo demi Gusti Allah maroka baka ora nunggah ing sira sapa khalqu sapa khalqun makhluk akramu kang luwih mulya ala Allah ing atase Gusti Allah minggu ini bangsa ke Kanjeng Nabi diomongi jadi si mumpai ke Kanjeng Nabi fastah ya mongkowirah isin sopoko buruk atar pago sehingga sok-sokan apa buruk apane ahrokon keringete jadi merah sangke isine ngasih keringetan wakoko lan anteng apa buruk sakaro gabara sehingga nitih tunggal sopa Kanjeng Nabi ing buruk. Jadi diomongi disik yang mereka akhirnya sangka wadine ngobo Kanjeng Nabi keringetnya ngasih buah bias terus anteng wakana nan ono sopa lambiyaw wakana nan ono sopa lambiyaw kalau Nabi ibu tarma buha numpah sapa anbiya ing buruk qabla ing dalam sadurunge Kanjeng Nabi wa qala lan dawuh sapa Sa'id ibnu Musayyab wa qala lan dawuh sapa Sa'id ibnu Musayyab Sa'id bin Musayyab
wa ghairu gulam yani sa'id wahia zabatu Ibrahim wahia utai burok wahia utai burok iku zabatun iku zabatu Ibrahim iku zabatu Ibrahim tumpaane Nabi Ibrahim alatikana kang ono soko Ibrahim iku yartabu nunggang soko Nabi Ibrahim alaiha atas zabah dil baitil harami maring baitul haram. Pantolaku mongko budalan bihi kelawan buruk bihi kelawan buruk soko Jibrilu Jibril soko Jibrilu Jibril wahua utai Jibril iku anyami nihi wahua utai Jibril iku anyami nihi saking arah mengenikan di Nabi wa mika iku utai malaikat Mikail iku anyasari saking arah kiwane kanjeng Nabi jadi burung ngajit tuntun karena malaikat Jibril malaikat Jibril tuntun sangka arah tengen terus malaikat Mikail tuntun sangka arah wa ingdam ni Sa'id lan mungwe Imam Ibnu Sa'id wa kana al-afidu wa kana lantono sopalahan afidu wa ngangalap diri kabihi kelapan numpak ikurah iku Jibrilu Jibril wa bi zamabi kuraki lan lawan kendali ni kurak iku mika ibu mika jadi sing tun kuwi malaikat Jibril terus malaikat Mikail kuwi nuntun kendali jadi sing tun dituntun wong loro wa aro fa pasaru mongko lumaku sapa malaikat hatta balahu balam hatta balahu sehingga tu mengko sapa malaikat ardhon ing bumi zaka nahlin kang gani wit kurma pakola mengko dawuh lahu maring kanjeng Nabi sapa Jibrilu malaikat Jibril ing zal atau ing zil lera siro fasol di mongko sholat siro haguna ing dalam kini panggonan jadi kanjeng Nabi di dunia di kolaran ini pokurmo fafa ala mongko agawi sholo kanjeng Nabi sumarang kata mongko menunggang sholo kanjeng Nabi pakola mongko daru lalu maring sak kanjeng Nabi sholo Jibrilu Jibril atadri opo to ngerti siro aina iku ing dalem endi salaika salat sapa sira pakola mongko dawuh sapa kanjeng Nabi la boten kola dawuh sapa Jibril salaika salat sapa sira bae taibata ing dalem tanah taibah wa ilaihi alam ibu maring taibah al-muhajiratu utawi hijrah pangkola kono kopi jalan kopal buruk buruk bi ya buruk kali rumah opo buruk bi iklan gue kancing Nabi ya doru hafirahu ya doru nyene hake opo buruk hafirahu in traca in buruk kaya suha droga in dalam enti enggon nemu opo toru peningali buruk pakola nomor dawuh lahu mari kanjeng Nabi sapa Jibrilu Jibril ingzil meduna sira fa sholli mongko sholat sira guna ing dalem kene panggonan emahar fa fa ala mongko agawe sapa kanjeng Nabi sumaro kata mongko nitih sapa kanjeng Nabi pakola mongko dawuh lahu mari kanjeng Nabi sapa Jibrilu Jibril atadri aina sholaita tekonine atadri opo to ngerti sira kanjeng Nabi aina iku ing dalem endi salaika salat sapa sira kanjeng Nabi ola dawuh sapa kanjeng Nabi lah boten ola dawuh sapa Jibril salaika bi madyana salaika
Inggah saja roti mu Musa ing dalam ngisore bide nabi Musa. Pantolako umpat nih pantolako mongko budara nopal buruk ya bi kali bide sopo kajing nabi kali rumahku opo buruk di kelawan gowo kajing nabi. Sumakola mongko bi daru daru maring kajing nabi sopo cipiridu cipril melaku nih terus izin. Lelana siro, utama dunia siro, pasoli, mongko sholata siro. Kon sholatnya. Fahwa ala mongko agawe sopa kajeng Nabi. Sumaro kabah, mongko nilite sopa kajeng Nabi. Kola agawe sopa Jibril, lalu mare kajeng Nabi. Atadri, aina sholaita. Atadri, apa tong ngerti sopa siro, aina indalem undi sholaita sholat sopa siro. Kola dawuh sapa Kanjeng Nabi la boten. Kola dawuh sapa Jibril salaita. Salat sapa sira? Bituri si Sinai ing dalem gunung Tur. Dadi ditutuhne ora salat nang gunung Tur kaya sukara mari dalem semangsa dawuhi sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa. Tuma baraho Allah masada bisa hubungkan katanya kita Suma balahwa mempunyai tumengkau sapa kajian Nabi Ardhan ing bumi pasadat lahu usurusan fakola lahu jibirilu ingzir fasalli pasadat kan pertelok Pabadat, iya Pabadat. Mongko petelo lahu kenteng kanjeng Nabi apa kusurun omah, apa kusurun sami omah ing dalem panggonane tanah sak. Pakola mongko lidahu lahu maring kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril ingzin. Medhuna sira pasoli mongko salat sira. Bapa Allah mongko tumandang sapa kanjeng Nabi salatna. Sumaro kata membuat limitis apa kajian Nabi. Pantolako mongko budalan apa al-buroku burok Yahwi halih rumahku apa burok bilang bawa kajian Nabi. Wakola mengonli dawuh sapa Jibril atadri apa to ngerti panjenengan ngerti siro aina iku indala pendi sholaita sholat sapa siro. Kola dawuh sapa kajian Nabi lah buatan Kola dawuh sapa Jibril salaita salat sapa sira bi baiti lahm ing dalem baiti lahm khaisu unida ing dalem panggonan den lahirake sapa Isa bin Maria Isa bin Maria. Dadi diceritakne oleh salat Nabi ki manggone neng gon kelahiran.